Yudho. Nggih. Wah, Eko. Nek iki jenenge dudoke lek panjenenganmu pancen yo baut ing babakan agami. Oh, paling ndak kupiah iki songkok iki dudoke lek wong gambaraken bilih menika no. Salah setunggaling. Wah, jan lek sampean kaya yai sitoke kaya blender ji. Ora pantes kok undas-ndasane ora miyahi. Ora Mas. Mas Andi ya pantes ya. Pantes mungguh tur ya besus ningali piantun menika sampun dipun tingali saking casingipun. Lah sing penting niku sinyalipun. Oh iya iya. Dandanan apik koyok kiai durung mesti kelakuannya ya apik. Betul. Dandanan pakaian itu hanyalah simbol. Simbol. Sing penting atine. Ati. Nah, niki. Wong wis teko ati, teko jero lho. Saestu. Tur napa malih sindene panjenengan sing ngalit nika. Wah, hebat saestu. Niki asmanipun sinten? Pak Petro. Andini. Andini. Waduh. Wah, Lembu Andini. Madheperno nduk, Madheperno nduk. Bayo gelungane. Ngapa? Gelungan karo sirah kaya rakur. Yo pancen yo cilik tapi iki kan bibit-bibit sinden masa mundut sing radi cilik ya dadi engko ben ora kantepen ngono ben ora kaya wong ngantuk ngono. Apa nek kene gelungan anu gawe kaos kaki dibundeli gurine lho. Terus dirubung laler. Kuwi jenenge gelungan kondi ngono. Oh, ngaten iki nggih. Wah, hebat. Perubahan zaman menawi rumiyin menawi panjenengan pirsani poro-poro waranggono ngaten niki sosok niku poninipun radi mendhuwur. Nggih. Okay. Nah, saat niki 2018 pun trepes malih kembali ke asal usul semula. Zaman kaya Raden Ajeng Kartini. Nggih, leres. Dadi iwang iki cara pahlawane ngono Cut Nyak Din. Cut Nyak Din. Ga, apa ki gagah tur ya catas satas tepi musuh. Iwang iki. Apa ki Ginta ki nek cara pahlawane? Pahlawane sapa, Dik? Cut Mutia. Wah, eh, hebat, hebat, tenan. Nek Puri dicara pahlawane Cut Tenan. Apa nek? Cut keringet tenek Cut Tenan. Luar biasa aku. Tur majune jaman nuwun sewu lho, Pak Eko. Pripun? Pakeliran utawa pagelaran wayang saya maju saya ngrembaka. Nek jaman biyen dalang sindene mung sitok. Kuwi bae manggone ning ngarepe tukang kendang. Iya, iya, betul, betul. Jaman saya maju akhire pakliran wayang dalang ning ngarep, sinden lungguh ning ngarep. Diadepne penonton jumlahe ora mung loro, ora mung siji, ning iso pitu, iso nganti tekan 8. Eneng kok waranggone iki pakliran Pak mantep lho ndak? Pak mantep nggih. 45 sinden. 45 sinden. Sok mben kira-kira 20 taun kas Mas Andi Pak Eko. Piye? Dalang tetep neng ngarep, sinden ora neng kene. Neng di Mas? Deleh neng perapatan. Sinden neng perapatan nembangi piye terusan? Ya ora nembang dek, tadi wayah nembang lo di SMS. Ayo wayah gila nggak di sopo. Nggih nyolot maju aja jamane. Terus ke Mas? Siap. Nembang nembang ini sing kepenak. Jenengan nek pas goro-goro ngaten niki lho, wis ketinggal mate niku nggih teng mriki. Wah, Pak Eko dhe padakno liyane. Ana sangkane Pak Eko iku dalang hura-hura, dalang wis seneng-seneng. Lah, salah. Sing mboten pirsa. Kamangka jenengan melatih anak. Sapa to Mbah Murdi kon? Mbah Murdi. Sapa to sing ora pirsa? Sapa sing tau? Titisane Mbah Murdi ya Pak Eko iki dik kowe iki kok ngengkel kan dene wong tua. Tapi aku rondok wedi lho to. Napa? Ya muga-muga wae ora kedadian tenan. Napa napa? Nyuwun sewu niki berita sing terhangat. Napa? Tokoh pedalangan Indonesia ingkang ngasto sebagai Bupati Tegal. Gal. Bapak Entus Sismono. Niku kan sampun kapundhut. Jabatane kan bupati. Lah aku ya wedi ku mek sitok-tok kuwi lho. Napa? Sampai iki kepilih terus ngawet ya ora perkara ku perkara mati aja meneh kok Mas Entus saiki dagelan rincik foto mati malah akeh dagelane lho gogon nur buat ning kene kok kaken dagel kaken dagelan kurang dalang kurang tenan ning boten nek panjang yuswa Pak Petro amin saged makarya netepi darmaning budaya atur panglipur bareng para pamirsa ringgit purwa lah iki wis termasuk ngibadah ibadah ibadah Mas
Kuwi nek karo wong sing sedekah pahalane akeh Pak Eko. Lho, napa ya to, Mas? Piye, Mas? Lah Pak Eko niku sedekah rasa nyenengne wong akeh, gawe gembirane wong akeh. Tur ekonomi kerakyatan berjalan di bawah beliau sebagai ngasto pedalangan. Contone, beliau nek ngasto dalang bakul piro wae sing ora kepayon. Nggih to, Pak Eko? Penonton di wae to sing ora mirsani ora bungah atine. Nah. Jadi ekonomi kerakyatan ya mlaku wong ya bisa terhibur kuwi sedekah rasa. Nah, nyenengke wong akeh. Awake dhewe iki lek dipentas ning ngene iki pancen isine iki piye, Mas? Silaturahmi. Leres. Betul, betul. Silaturahmi nandur paseduluran, bisa nuwuhake kekadangan. Iya.